takone. Heeh. Ning YouTube metu videomu karo cah-cah sinden. Sinten? Ya kamu berang. Nggih. Sing video Aulia ngene. Ruwet. Ning TMI. Terus Kok terus cacah ngedoh karo kamu iki ngopo kae? oh malah. Loh, niku kan yo ngentuti adalah kebutuhan. Wah. Heeh. Kok terus ngedoh ngono lho. Oh, wong nek ra ngentuti yo ditambakne yo bayar lho Mas, dadi operasi. Lah. Makanya nek selagi iso ngentut ya dintutno. Oh. Heeh. Tapi kerep toh. Iya. Oh, kerep. tapi kualitasnya Mas. Tapi Pret ngono. tapi niki bedone lek Mbak Neha iki kualitasnya. Badek. Kualitas. Oh ya, aku itu seharum melati. Iya. Harum melati. Seharum gaharu. Percaya gak? Percaya gak, Hah? Percaya gak nek entut? Ya aku ora percaya mbok entut telakku wis mupok aku. Ya. Makasih nih ha. Ya, boleh duduk lagi. Suwun Mbak Neha. Tak kira Mas aku. apa didoi. Mas aku entut barang kok ya kena dadi konten kok ya. Lah ngepasi kok kuwi ora sengaja. Boten sengaja weh terah niki wau teng mriku wau nggih kualitase entute Neha tenan Mas nggih. Iya. Oh tak jangka 50 meter ki sik kedul. Yo Seli, Mbak Seli. Mbak Seli. Berdiri wong ayu. Mbak Seli. Sore padang bulan. Ayo kanca padha dolanan. Rene bebarengan. Rame-rame Oke Seli. Matur nuwun. Ayo. Sip, Mbak Seli. Selamat pagi Mbak Seli. Semangat pagi. Oke, tetap sehat Mbak Seli. Tetap sehat, tetap cantik, tetap bahagia. Semangat. Di mana dong bahenolnya? Enggak duwe gimana? Kok yo paling ora yo gimana bahenolnya yo ngono. Lah sing bahenal ya mek Mbak Sri lho iki karo nek. Paya, Sri we di lem sinden sampe kae jare paling bae. Kan sampean Mbak Sri, aku enggak pati. Mosek to. Awakmu iki Aku iki mau nak sak pondokan karo sinden to. Heeh. Sak pondokan karo sinden. Sinden kan saleh ning jero kamar. Terus Aku ning ruang tamu. nggih. Mengi kok iso anu to. Mbuh aku ning jero nyapu adegane ra roh. Apa Mas? Aku ra roh adegane jero kok Sintayu justru muni. Wow, ngono iki. Kuwi iki sing diwau iki sapa? Aku nyeruput kopi ati seleken. Sampean gak ngerti lek wayane sinden ganti iku Mas. Iku lagi membedakan ukuran. Ukuran selendang Ketoke lebih kan panjang yang Mas Jerman mana, ketoke anu ya gayeng saling sinden ya ning sinden-sinden ketoke gayeng adesok. Dalam. Oh, jebul Mas Akbar ki ya. Heeh. Kok ya ilmu pengrekame kok ya dhuwur. Lho, lek urusan ngono iku tangkas.
Mas sabar iki. Bali krungu kresek ngono wae ngerti sing Lah banter lho. Banter kok. Mas, Dalem. aku tak belajar ning awakmu. Apa? Ya kuwi mau krungu ngopo ngono kuwi. Iya. Apa Seli? Nggih, Mbak Seli monggo. apa? Nggih, niku wonten panyuwunan apa wau sing dereng Kangen bojo? kangen bojo Joko Mlarat nggih. Ya ampun manut wis. Joko Mlarat mawon nggih. Kuwi duet kok ketoke Joko Mlarat. Nggih, Nggih. nggih, mengke. Nggih. Nah, siap. Siap. Oke. Nggih, monggo. Joko Mlarat. Duet sama Cak Gareng. Iya, iki lha apa wi jenenge iki kan nggih Joko. Heeh. Muga-muga dongane aja ngantek dadi Joko sing mlarat. Ngono. Amin. Joko Amin. sing sugih. Amin. Joko sing kanggo ning masyarakat, Amin. kanggo ning desa, kanggo ning nusa kelawan bangsa. Nah, amin. Berarti ki mek lagu ae ya. Lagu ae. Aja sampai kedaden. Nah. Andane kok ya. Gawe pangeling-eling. Iya, Nah, cek oleh nyambut gawe semangat. semangat, tetep semangat. Ya. Duetnya karo sapa Mbak Seli? Sama Cak Gareng. Oke. Oke, siap. Nggih, monggo. Dadekke yo. Yuk. Mangga. Joko Mlarat wong tuamu pangkat aku rekoso urip wis mulya iki wis pantine karo dijaope karo priya bagus sing padha sugih ora nyono lan ora nglegewa yen sliramu teko polo Terima kasih Seli. Sami-sami.
Joko melarat sampun dipun Iya. pinangkani Mas Akbar. Kurang satu kali lagi ya. Dawuh siap. Ayo Dik Sinta karo Mbak Aulia bebarengan berdua. Ayo. Sepatnya Cak terakhir Cak. Yuk, monggo. Oke. Atur kula. Selamat pagi Dik Sinta. Selamat pagi Pak Dalan. Selamat pagi Mbak Aulia. Selamat pagi Mas Akbar. Apa ya sing